ana macan mudhun saking gunung lengkeh-lengkeh lampah ira lengkeh-lengkeh lampah ira lah dalah wong tete iwang karo ludra naga dewaku kowe wong Pandhawa ora waspada singga perjurit segelas papan iki gendera nggo barong babu singa kobra ndi aja maju mung bajang cilikake Pandhawa 5 kon maju rene Mara Sang Arjuna esmunira kamanungsan kasirep tingkahing mungsuh panuksmaning jajalanat ana saledula barang ngamuk nganti dadal barisan Cintakapura kuat nadahe Kyai Sarutama tak sembah dramaanmu.
pira kadigdayanmu? Kowe kondang dadi jagoning dewa mbiyen. Yen mung pamer panah ana telake Singa Kubra, gudange panah kang sekti. Nanging yen tak petokake, kira-kira malah Pandhawa mung mati saka tanganku. Eling-eling, aku mung konake Prabu Jaka Pitana. Nyoh Tampanana Jala-sutra ndelika ning endi nang Leng Semut. Kowe bakal pikut kowe. Wong wilaheng awi kenamastu namasidam Wara Srikandhi. Sing gedhe pangapuramu, aku bakal paring pitulungan marang sira. Aduh Eyang, kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya. Tak
tampa Srikandi. Kejawi saking menika ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Sang Mahatma paring pitulungan dumateng jasad kula. Iya, Srikandi. Tetela jagat iki lagi horeg. Suasana lagi usrek. Anane mung padha sikut-sikutan jegal-jegalan. Padudon sak nggon-nggon ngene Srikandi. Sejatine waleh-waleh apa nalika semana pun eyang prapteng menyang negara Ngastina pendak-pendak biar. Duryudana ketok alane waleh-waleh apa ingkang ngingu ya kuwi Singa Kobra. Kuwi Ratu Ngastina si Jaka Pitana. Ngantos ngumun setahun dimbleng serendeng ing atasipun. Eyang Bisma menika lenggahipun wonten Talkanda nanging pendak-pendak Paduka tansah seba dhateng Astina. Paduka rawuh ngemban Jaka Pitana. Parandene boten wonten kaindahanipun Sata Kurawa tetep anggenipun tansah tumindak jubriya. Saha nista lajeng menapa ginanipun? Paduka tumanem dening dewa wonten negari Ngastina Pelemban. Srikandi, kowe aja waton guneman. Ning gunemana nganggo waton. Wong tuwa kaya Begawan Bisma pesasat lambe tuman mung kari semerang. Nggonku ngandhani marang Kurupati nanging wegah nampa wewarah. Iki wae aku rada mesgul. Rasaku merga Jaka Pitana ngingu macan kang gawe rusak. Kowe aja nyengguh werna-werna karo Begawan Bisma. Pelemban. Kula nyuwun kanthi sanget dhateng Paduka. Menawi Paduka mboten saged ngengetaken Sata Kurawa, malah nyatanipun Pandhawa sak mangke malah dipun pikut kaliyan kengkenanipun Duryudana. Tobat. Menapa Paduka menika tega dhateng pejahipun Pandhawa? Jagat Dewa Bathara jagat Maestungkara. Aku ora mbacutke mulih, aku tak melu nyawang lelakon iki Srikandi. Nanging aku uga njaluk marang kowe. Telitinen bocah nom-noman Ngamarta. Lho nggih. Awit pekabaran tak tampa, jarene nom-noman Ngamarta saiki padha ra gathuk. Cipta, rasa lan karsa lan karyane lelakon iki eneng apa Srikandi? Ana apa, Bibi? Aku iki ngungun. Kahanan morak-marik kaya mengkene lah kok dadi sing ketok irunge mung Gatotkaca. Tobat. Aku dhewe iki nganti bingung, Bibi.
Sebab tak rasa-rasa wis watara telung candra iki nom-noman Ngamarta kok ora gathuk pangirayane. Mbuh, aku kok ora weruh apa sebabe. Nganti Kakang Antareja wis sawetara nglumpukake wong nom-noman sing padha ora weruh kenthang kimpule. Ngerti pojok plerete kok ketoke kabeh padha singlar lan guguk tanpa waton. Tobat. Coba. Ayo, tak kanthi menyang jangkar bumi, Ngger. Langing driya mangu-mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yen tan tulusa aja kaget atimu Antareja pun bibi kang rawuh. Iya Kakang, aku kang teka ing kene. Nggih, ngaturke panuwun bekti kula katur. Iya kula tak tampa. Pangabektinipun Irawan Katura inggih Praba Kusuma ngaturaken pangabekti. Iya Ngger. Wonten menapa rawuh mriki? Ora ngono to, Ngger. Aku rumangsa bombong lan bungah yen to mulat kabeh para muda tumaruna kang padha manunggal cipta rasa dadi kekudanganing wong tuwa. Kabeh wae yen to nyawang para putra-putra padha rukun. Inggih. Kula pun ngerti. Kosek. Kakang. Kowe aja songol sapa sing mbok adep iki. Iki wong tuwa. Ya, aku ngerti. Malah sak temene aku ki gumun. Wis Watara Candra iki Kakang Antareja kok dhewe. Kowe ora tau seba netepi wajib ana kutha Gara Ngamarta. Malah aku krungu kabar Kakang Antareja mau lanyu-lanyu drajak-drajak munggah setinggil tinemune Kakang Antareja mau meri katrimane karo Kakang Gatotkaca. Oh, Kakang. Apa Rama Kyai Werkudara mbiyen tau mulang muruk bab-bab sing lar saka adeking tata krama kaya patrapmu kuwi? Ora usah mulang.
Apa mulang wong gerang? Padha-padha dadi putrane Kanjeng Rama Kyai. Mripatmu weruh, kupingmu ya krungu. Sawangan sing didama-dama. Sing digolo-golo mung bocah pringgonane, gage pikiran. Batu-batu. Nger, anak-anakku. Negara ana bebaya saiki dibedah dening mungsuh wong tuamu Pandhawa. 5 kapikut dening Sadula. Nanging kowe karo kancamu ketok sak irunge wae ora. Ngendi jiwaning prajurit, ngendi jiwaning senopati? Nata laruta saking godha sangkur kula. Yen tan tulusa sang Sri. Puluh kula ngetingal nggih napa? Sakseke urip yen to enten wong bedah ngamarta wiwit kuncung nganti gelung sing ditohke wong sing kaya ngene iki sing bareng nyedhaki Bratayuda Jaya Pinangun jenengku ditulis wae ora. Dadi yen kula ken deku-deku melu labuh napa gunane mboten enten wong sing mikirke kula. Kakang nuwun sewu, kowe aja guneman waton kaya ngono. Pancen lan seba teku-teku karo Pandhawa seba kono dirano tungkake wong pringgonane. kawon Eyang. Eyang Antaboga kula kawon. Ora usah semelang. Nek mung lama ing titah kang nggawa daging getih. Kesandangan balung isih duwe nyawa. Srikandi. Tak kendhangake saka kene, mundur.
Lakon nek malih kaya ngeten niku kepripun?